perkembangan dunia ini menika mujudaken bilih panjenengan menika minangka tiyang sepuhipun pinanganten putri nggih juru foto Mbak Misri wonten sisihipun nggih. Menika wujudipun bilih pinanganten kakung dalasan pinanganten putri menika dipun timbang bobotipun kados pundi bobotipun putra piyambak dalasan putra mantu menika bobotipun sajaipun sami purna laksana dicara timbangan kalajengaken tata cara taneman menika katanem ing bebrayan menika wujudaken bilih tiyang sepuh salah satu galing nanem putra kekalih dateng bebrayanipun nggih tanem nggih juru foto nggih purna laksana dicara taneman kepareng kapak kalajengaken adicara kacar kudur kucur minongko pralampito bilih pinanganten kakung dalasan pinanganten putri atur koyo saking seh tresnanipun pinanganten kakung dateng pinanganten putri menika wujudipun waskestos arto dring ingkang kaparingaken dateng manten putri foto sambo purna laksana dicara kacar kucur kepareng kaaturaken dateng ibu dalasan romonipun pinanganten dan putri ini Ibu Misri dipun tampi aslane nah monggo foto ya sajak sampun monggo purna laksana adicara kacar kucur kepareng kalajengaken adicara dahar sekeluma limah putri dumas kalih minangka hanya mektakaken ubo rampe kangge dhaharipun pinanganten kekalih menika wujudaken bilih katresnanipun ing antawisipun pinanganten kakung dalasan pinanganten putri dahar sesarekan ing sakajengipun para-para ingkang sami anak seni panggihipun menika kala wau purna laksana dahar sekeluma limah kalajengaken unjukan toya toyane menika rupine abrik nggih biasanipun rupine petak nggih menika wujudipun menika nggegambaraken toya klopo toya klopo menika taksih dereng wonten ingkang nyenggol babar sepisan rangga sing nyenggol ya manten lanang karo manten putri sampun nggih purna laksana adicara unjukan toya wening kalajengaken adicara mapak besan